ing driya mangu mangunggung kanduhan remang lur lena tanpa andhen nun sewu nggih padha ku anak Prabu Duryudana menika Nalendra menika lambanging negari kula suwun padha ku ampun maju jroning palagan langkung rumiyin padha ku anak Prabu Kurupati maksih anggadhahi kula kang paman Sengguni kula ingkang lila legawa maju senopati mangke kadang kula Yayi Gajaksa Yai Sarabasanta ingkang dados senopati pengapit Nun nggih Sin Prabu Duryudana kula pun Gajaksa kula pun Sarabasanta kula sagah dados senopati pengapit ngombyongi dhateng Kakang Harya Suman bagus yen kaya mangkono aja suwen dina iki paman Harya Suman kapit Gajaksa Sarabasanta budal Tegal Kurukasetra minangka senopati kula itu nyapang ning kalang buana gelar pantang muncar Rahina semempang haruna kadinetrane kang angkorapo Oh
Kartika Panjaresa Sumilak wadana kengis kengis dening kusuma memayu hayuning nagri Nyai Werkudara apa dene Dimas Harjuna Jletheng Resna kakangku ana dawuhmu apa Koko Prabu Ndarawati nyadung dawuh Nadyanto katone wis meh kesis barisan bulu pitu nanging sing tak jaluk ya Yayi sing tak jaluk si Adi aja nganti padha nyuda kaprayitnaning lair lan batin wah iya Jletheng kakangku Dara piye manut saka pangrasaku suwe mijet wae ngeranti Pandhawa bakal unggul madyaning Bratayuda tembunge si Adi mau nganggo dasar nganggo patokan apa sak sedane Wa Prabu salya ing Mandaraka Kakang Kurupati wis ora duwe senopati kang linuwih maneh mung kari Kakang Duryudana lawan Patih Sengkuni wah tak kira yen mung Patih Sengkuni karo Kakang Duryudana iso tak rampungi mung sak kedheping netra Duryudana mok entengke Sengkuni mok gawe enteng ngono iya pun Kakang Dwarawati tak ndongeng sik telung dina kepungkur pun Kakang Dwarawati ngambahi ngalam pasupenan Koko Prabu nyupena menapa saka pangrasaku Yayi Werkudara kuwi jejogetan jejogetan kuwi pralambangi wong bungah jejogetan kuwi pralambangi wong seneng kanthi iki mujudke lamun to ora suwe meneh wah aku bakal unggul yuda ning Yayi Werkudara kuwi anggone jejogetan ora nganggo awer-awer ora nganggo apa-apa uda blejet Mbah Neo ya Gong aku kepengin ngimpi ngerti sindengku joget tanpa awer-awer kowe iki ngomong mbok sing apik terus wong Sinuwun Kresna ngimpekke Ndara Werkudara joget tanpa awer-awer pikiranmu kok ndono-ndono yo jenenge ngimpi iki entuk Sinuwun Kresna wae iso ngimpekke Ndara Werkudara joget tanpa awer-awer Kanthi Jletheng ngimpekke aku jejogetan kuwi mesti ngimpekke aku tayungan. Delentang tondrotang ngono kuwi tandha wis rampung pakaryanku. Tandha Bratayuda aku sing iso unggul ing yuda. Yayi Werkudara, piye? Adat lupiya wong ngimpi iki tiba kosok balen. Kosok balen sakala mangsa Yayi Werkudara ki bakal kewirangan. Kewirangan apa? Aku ora bakal kewirangan. Nata Kresna lan hangandika Duh Yayi Prabu yasa ngawe ing tias Yayi Sencaki Koko Prabu Nata piye tanpa tak timbali swana napa Yunduka ingkang kathah kepareng kengrayi Cumantaka suwan wonten pasanggeran Upalawiya kepareng matur kalenggan sakmangke Wadya Bala Bulu Pitu ngedali Senopati. Bulu Pitu ngetoni Senopati. Iya. Sapa Senopatine? Patih Harya Sengkuni.
jagat yo Bathara Pangestu para jagat. Nyai Werkudara, Jledhek kakangku. krungu kowe. Krungu. Sing maju senopati dudu kadangmu Duryudana malah patih Sengkuni. Wah. Cetha wong tuwek keklek pengin mudhar dhisik. Aja semelang. Werkudara sing ngrampungi perkara iki. Praetna sing ati-ati Nyai Werkudara. Wah. Wedian Werkudara iki. Wah. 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 Werkudara, hadepi. Balik. Byada laruta keng godha risang kuru kula yen manmutusa sang sri Werkudara ana paran sapa iki Senopati Pangabit Sambalawidu Gajaksa haranku Sara Basanta haranku Sena Pangabite Patih Sengkuni dasar para nyata ayo marake aja mung maju loro rebutan karo Sengkuni Werkudara ora bakal mundur secakah pecah dasmu hilang nyawamu wah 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 Dian wah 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 hai wah atos sawamu hai wah Dian wah hop hop mati aku ojo kakan sabat ayo tangi yo wah wah wah
Culke Werkudara, culke. Wah, kok kapake Werkudara. Waya. Aduh. Latihan. Wah. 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 Toblas. Tandange Werkudara mahanane adi-adiku padha gugur ing madyaning palagan. Werkudara. Ya, marage maju rene le cah ganteng iki patih sengkuni adhep ana Werkudara. Sumbering perkara kowe sing jalari lelakon iki ya mung merga saka pakartimu Patih Julik. Monggo kowe arep ngunek-ngunekke aku Patih Julik, monggo. Kowe arep omong apa ae wis monggo. Bakune marem rasane atiku. Ya awit akal Julikku iki uripe Pandhawa rekoso. Ayo. Iki dibuktekke mapan ana Tegal Kuru Kasetra kene. Sing sekti Mandraguna Werkudara apa Harya Suman brodol khususmu. Ayo ngantemo. Ora krasa jebul semono anteping tanganmu. Alah ya. Kok kaya dipijeti. Ngono kok kondange ampuh. Werkudara ketokno kadigdayan mule cah bagus. Werkudara. Wah. Ayo. Iki adpara. Wah. Jare kuwi duwe kuku. Kuku Pancanaka, kuku Mundi Werkudara. Wah. Alah ya. Andek puno kok ora temomo arang. Wah. Ya, le. Ya. Wah. Iya. Iya. Ora kerasa. Rasane ya. Iya. Senggune kok sepel take iya. Iya. Wah. Iki Harya Senggune adem.
kok dadak mundur Werkudara? Edian. Sing edan sapa? Patih Sengkuni. Sebabe Tak dugang menteleng wae kena kukuku ora apa-apa. Ora nyono orang Legiwa Patih Sengkuni ampuh digdaya. Petro, dalem Den. Sekawit panjenengan ingsun ngimpekke apa karo ndaramu Werkudara? Jenengan nimpekke yen Ndara Werkudara niku jogetan ning tanpa awer-awer. Tegese impenku mau Ndara Werkudara badhe kewirangan. Iki ndaramu Werkudara kewirangan ora? Ketoke kok nggih. Kewirangan sampeyan Den, Kewirangan yo Ben. Wah, Jlideng. Morake piye carane supaya patih bangsat iso tak pateni. oh ngono. Yen pengen ngerti pengapesane Sengkuni ya kudu ngerti Sujarahe Sengkuni arep muni ngono kowe. Bosen aku krungu donganmu ngono kowe. Apa-apa sejarah. Liyane kuwi apa ora ana. kowe iki dikandhani kok. Semune nyepelekke ya truk ya. Nggih. Wong niku angel kandhan-kandhanane niku. Wong niku wong niku pengapesane niku yen ngerti sejarahe upamane. Siji arep ngempake pengasihan, loro arep ngempake guna-guna utawa santet. Niku kudu ngerti dina kelairane. Oh ngono ya, Tru? Nggih. Upamane sinden lila niku wetone niku Minggu Legi, ngoten. Nek arep ngerah lila nggih kudu ngerti wetone. Nek ora ngerti wetone goleki tanggal laire, napa mengke terus digoleki teng Google niku lairane napa. Mun ketemu niku. Ngono. Yen Minggu Legi carane ngitung pengapesane gampang. Minggu niku 5 Legi 5. Diitung bejo mati cilaka ora mboten. Kok malah kaya ndek bengi Jumati cilaka. 5 kali 5 10. Dadi Minggu Legi niku minggu mengarep 10 dina niku napa ngoten. Diitung Minggu, Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Nah, sinden lila niku pengapesane dina Selasa. Selasa apa? Lah nggih King Legi maju 10 niku napa ngoten. Legi Pahing Pon Wage Kliwon Legi Pahing Pon Wage Kliwon niku Selasa Kliwon. Niku tiba dina Nase ngoten. Dadi nek arep guna-guna bocah sing wetone Minggu Legi niku kudu dina Selasa Kliwon ngoten. Ngono. Nggih. Ya mandi kalih ora niku sing penting Selasa Kliwon dicoba riyin. Petruk iso meneng apa ora? Yen ora meneng ora rampung. Nggih. Yai Werkudara, Piye? mestine Yai Werkudara isih kelingan lelakon Duk Rumuhun. Biyen Pandhalan Kurawa kuwi tau rebutan Lengatala. Lengatala kuwi pusaka tilaraning swarga Paman Prabu Pandhu Dewanata. Pusakane Bapa Pandhu. Iya. Nalika semana Lengatala kang winadan cupu aran Cupu Manik Madiwara tumibeng Bantala teman cupu mau pecah. Cupune pecah. Pecahing cupu njalari Lengatala mblabar aning lemah. Weruh kahanan kang kaya mangkono mau Patih Sengkuni enggal-enggal cucul busana. Gulung ana lemah kang keblabaran Lengatala mau ing pangangkah njukuk dayane kekuwatane Lengatala mau. Ya awit kena dayane Lengatala mau Patih Sengkuni bisa tanpa sah ing gegaman teguh timbul luput senjata tawa.
Wah, yen mangkono Patih Sengkuni ora bakal iso mati. Ya mengko dhisik, Yayi. Mengko dhisik piye? Anggone gulung mau mestine ana perangane awak sing ora kasipatan wujute lengatala. Perangane awak sing ora kasipatan kalepetan lengatala, perangane awak sing ndi? Saka petungku saka wadidange Patih Sengkuni mesti ora kena dayane lengatala. Ya wadidange Sengkuni mau pengapesane Patih Ngastina. Nuwun pamit. Badhe teng pundi? Selak subuh lho, mengiriyen lho. Wong kula isih seneng metruk. Wah. Kemaruk kaya ora tau metruk wae. Krungu kula niku krungu tembung padidang niku kula rada mboten mudeng. Nadyan to kula niku melu permadani. Wadidang niku napa? Wis gerang diaplok ora ngerti wadidang. Sembrono Ndara Kresna. Wadidang kuwi tisil. Alah. Wah. Wah. Asir. Lunga wekasan parane jinegat dadalane ra Werkudara aku arep kok kapake Werkudara. Patih Sengkuni kowe wisa tumrap Pandhawa Kurawa, kowe sing jalari Pandhawa urip perkasa. Pandhawa kok pitenah iki dina bakal tak wales wirange Pandhawa. Kowe ora bakal iso mateni aku ya Werkudara. Wah, Sengkuni, aku ngerti kowe digdaya, aku ngerti kowe ampuh mergo dayane lengatala. Nanging wadidangmu ora kalepetan lengatala. Aduh mati aku ajar. Werkudara. Aduh, Werkudara, aku njaluk ngapura ya Le. Pun mang bles mriku Den, kesuwen niku. Werkudara, aku njaluk ngapura ya Le. Aku Werkudara. Patih Sengkuni nyebuta karo sing gawe urip jaluka ngapura iki dina patimu. Ada yang
Aduh ambane ya priye. Sing mati kok Petruk. Lah sengkuni ndi? Sampeyan ora. Kok mati kula isih urip. Lah kok ngletak sambune ra. Kuling kula ampun salaman Lindoro Werkudara. Kukune isih ana sisa-sisane niki. Lah pate sengkuni ndi? Mburi iki